bal yo, ndelok bal iki karo mangan es krim. Mangan es krim yo. Ini. Es krimnya kaya ndas kondom. Iki di dalam tengah no wis mlecek ya. Bojone wong jebule. Aku balat-balat dong. Ben pengen wong Cina. Nyawang mbok ben kaderen. Lah nek Cina apa iso wedoke ngene. Ga iso. Ga iso. Ga iso. Isone mek ngene sakit. Oh. Buriku nyawang aja beli bojone wong anak bayi nang troli.